ing pagelaran Sitayub Jawa Timur. Sitayub didukung kalian pengrawat kesan kita saking Lutur Kusuma Budaya saking kutha Surabaya. Plera peleror kadutu melok mesam-mesam dulur dadi nang pantese. Yo lek arek wedok gak perlu digontok kalem-kalem digoleki apese. Ngitung weton dulur naga dinane. Bekupon omedoro melok nipon jare bapak biyen tambah soro. Tanggal 17 Agustus tahun petang puluh limo dina proklamasi kemerdekaan kita. Mulai diperingati lan dimari yakno kanggo hormati jasane pahlawan bangsa. Para pamawen gedhe jasane gelem lelabuh marang negarane. Rila korban jiwa lan ragane sing tanpa pamrih kanggo pribadi. Mula sing kidulur wis ketok merdeka, mula kita kabeh sing kenepan abaca. Pengalaman sing pahit minangka tulodo kena kanggo sejarah nang anak putu hito. Ing nenggo sambune penghormatan katur dumateng para bapak ibu tansaya ingkang sampun paringaken wonten saudi karepanku para perlu kanudahan kula minangka sesuatu perwakilan saking sedherek kula nggih sedherek panjenengan nggih menika
warga dusunku Anastaya. Wedal dinten miko warga dusunku Anastaya kagungan bagian nggih menika bersih desa utawi Sukabumi nggih utawi ulang tahun desa Prabu. Mugi-mugi dusun ingkang sampun diulang tahuni saged rejo damel pados sandang lan pangan, ingkang dados pejabat inggal-inggal lan pangkat, ingkang dados pegawai mohon ngantos dipecat, ingkang dados petani mohon ngantos diserang hama utawi penyakit para. Milo saropanyangan sami inggih panggenan dipun suwun doa restu mugi hajat kasubatan toh pinanggih rayusen boten wala sunggal napa-napa. Ngabdi agung mbok bilih wonten pasukatan ingkang uji dedaharan minoman minggah dumateng para sinoman ingkang atur pasukatan dumateng panjang saha kirang nuju prana kula nyuwun ageng-ageng samudra pangat sami prawa. Anggenipun warga dusun Kuan kagungan bagian sengaja maringi hiburan alangan besus utawi Sri Tayub cara Jawa Timur tandaan ngantos jam 09.00 dalu dipun lajengaken ludruk kusuma budaya saking kutha Surabaya para. Salebeting Tayub kula Cak Mantri ingkang badhe atur sampur melambar meja ngapunten agung dumateng tamu tangsaya gending ingkang kula larang nggih menika gending jaran kepang minum ngangge cako-cako piring utawi salat badan. Aturan kaping kalih dumateng para tamu saya mbok bilih meja nggo ngapun sampur meja nggo kali 3 sekawan mboten kula angsal nglawi dumateng meja suwil supados tertib wibawa langan besuh Jawa Timur niki para. Cekap sanon kula matur dumateng para tamu dan saya mengenai aturan kesenian Tayub. Monggo sami-sami nderek mangayu bagya hajatipun warga dusun Kuan. Mugi-mugi hajatipun warga dusun Kuan dinten iki pinyasan cikal bakal sing marsa dusun Kuan mriki lan pinayunga Rahayu Widata ning sabikala mboten wangsul napa-napa ngantos selami-lamine para. Lampe sampur dawah dumateng meja panitia karing gending jula-juli samira.